Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam wa arsyadana minadz zulumati ilan nuril Qur'an. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyam. Amma ba'd, hadratal muhtaramin wal mukarramin, para kiai dalah ibu-ibu nyai, ashabal ma'ahid wal madaris wa turuqi sufiyah, pengurus Nahdlatul Ulama baik cabang PCNU Magelang utawi ugi MWCNU Kajoran, kecamatane napa? Kajoran, wabil khusus ranting NU Desa Bambusari, Suryatan Watan Widyatan, Badan Otonom Muslimat, Fatayat, Ansor, Rijalul Ansor, Banser, Ibnu, IPPNU, Lazisnu, Pagar Nusa, LDNU, Lesbumi NU, sedaya lembaga, para kiai Al-Mukarram Bapak Ki Haji Fadnan Khalil, Pak Ki Haji Multazim, Pak Ki Mizan Sa'roni, Simbah Haji Abdul Qadir, Bapak Kiai Haji Jamaluddin, Simbah Haji Mat Kusoyin, Simbah Haji Istarohmat, Mas Kiai Aziz saking Wubuharjo senior kula, sedaya para kiai, ibu-ibu nyai, mugi-mugi tansah sihah wal afiyah, atalallahu baqa'ahum dukhran lana wal ummah dimaizuhum hafidhahumullah, Allahumma amin. Para sepuh pini sepuh kasepuhan tokoh masyarakat sedaya ingkang tuhu kinobekten, pejabat merintah kepala desa Bambusari Bapak Haji Mat Soim, sedaya jajaran kepemerintahanipun ingkang kita dereki menggah peraturanipun, panitia pengaosan dalam rangka menyambut tahun baru Hijriyah dan Khatmil Quran Majelis Taklim Baitul Muttaqin yang luar biasa persiapannya. Alhamdulillah bisa terlaksana. Kalawu kataman lanjut menika pengaosan dumugi pungkasan, alhamdulillah kula tingali pun sami angsal berkatan. Sampun nampi sedaya Bu? Sinambi kalian ngaji panjenengan kula aturi dahar berkatan tamul-tamul. Ora apa-apa damel sekeca mawon. Panitiane luar biasa persiapannya. Panggungnya megah. Gambar teng wingking kula menika kadose gambare kula nggih. Teng prapatan wonten, pertelon wonten, teng panggung wonten, niki radi terhormat. Benjang barampung acara cok nggo meme gabah niku gambare. Lha cok menangi bola bali, kadang kala malah nggo tutup kandang. Muga-muga berkah kagem panitia. Wali khatimin wal khatimat. Ugi adik-adik ingkang kataman mugi-mugi minas solihina was solihat wal hafidina wal hafidat min ahlil ilmi wal khair wa ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah, Allahumma amin. Sing kataman lare-lare napa simbah-simbah? Sedaya para santri wonten ing Majelis Taklim Baitul Muttaqin, ugi para mutakharijin mutakharijat
wali santri sumrambah tamu undangan kok kathah sanget ingkang rawuh kados sedasa 1000 kirang napa nggih? Ingkang ketingal menika ingkang mboten ketingal malaikat do melu pengajian. Wonten sing kursenan angsal kursi, wonten sing lemprakan. Ibu-ibu ngati-ati sing lemprakan mbok ana orang-orang mlebu rong. Muga-muga sedaya kebak kaberkahan. Pepanggihan dayani katentreman, ayem atine, ayem uripe, beja dunyane, beja akhirate. Allahumma amin. Niki wonten siirane. Uripe ayem rumangsa aman, dununge rasa tandha yen iman, sabar narima najan pas-pasan, kabeh tinakdir saking pangeran. Do ditembangke sing apal, do nembangke sing ora apal, umik-umik, etok-etok apal. Ngaten nggih, Pak? Bu. Tes kuat napa mboten? Nah, niki pepanggihan yang penuh keberkahan dan kesemangatan. Uripe ayem rumangsa aman, dununge rasa tandha yen iman, sabar narima kabeh tinakdir saking pangeran, tinakdir saking pangeran. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi asyari wa darati, asma'i rahman alami, ya hayyul jud wal karami, ya hayyul jud wal karami. Ayo sedulur, aja ngalehake wajib ngaji sabanane, ngandelake iman tauhid, bagus sesaku mulya matine, panitia lobate ngurungke kotak infak monggo. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi asyari wa darati, asma'i rahman alami, ya hayyul jud wal karami, ya Kang Aran Soleh bagus atine. Aran soleh bagus atine, karena rapat saingane, laku tarekot lan marifate, uga hakikat mancing rasane, uga hakikat mancing rasane. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi asyari wa darati, asfatayati rahman alami, ya hayyul jud wal karami, ya hayyul jud wal karami. Padang bulan kene patritani kanggo sepo mengko sore, kene patritani kanggo sepo mengko sore.
mangke wonten kotak infak, Bu. Siapkan infak yang terbaik, kadose durung disiapke kotake. Mangke wonten kotak infak permintaan panitia badhe dihubungke siap-siap dengan infak yang terbaik. Aku kok lali ora nggawa ning saiki. Mongko wae ning mburi. Wau lagune sae napa sae? Lagu ingkang sae. Pramila Bapak Ibu badhe kula aturi ngangen-angen maknane. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman. Salah satu kenikmatan yang kadang dilupakan adalah raos katentreman. Dari berbagai nikmate pangeran yang tanpa hitungan. Nikmat kesehatan, nikmat saged diparingi kesempatan sehingga wonten ing dinten menika saged berkegiatan. Niki salah satu kenikmatan yang tentunya dengan kegiatan kebaikan ndadosaken katentreman. Minggahipun kabejan dunya no akhiratan. Allahumma ning aja lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman. Iman menika penting sangat dalam rangka mendukung manusia bisa menikmati sebuah kenikmatan. Saya kandel imane, saya gampang menikmati nikmate pangerane. Saya tambah kuat imane, saya gampang syukur marang peparinge Gusti Allah. Kados wonten ing sonten menika husnudzon kula dhateng panjenengan sedaya. Bilih ingkang sama rawuh menika tiyang mukmin, tiyang ingkang estu ing dalem iman. Pramila sami ngawontenaken kegiatan ingkang isen-isenipun kesaenan kados dene pengaosan. Napa malih wau wonten kataman. Sae napa sae? Membuat sebuah kegiatan yang penuh dengan kebaikan menandakan bahwa kita adalah orang yang beriman tidak hanya dalam ucapan tapi perbuatan. Awit menawi dipun mangertosi iman menika secara definisi. Al imanu huwa at-tasdiqu bil qalbi wat takriru bil lisani wal af'alu bil arkani. At-tasdiqu bil qalbi benerke kelawan ati. Wa takriru bil lisani ngakoni kelawan lisane diucapke la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Menawi cara Jawi santri-santri maknani la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak ing dalem wujude iku maujud ai la ma'buda bihaqqin fil wujudi maujudun lane nafiatun lil jinsi ta'malu amala inatan sibul isma wa tarfangul khobar ilaha mabniun ala fatin fi mahli nasbin ismula wa khobaru la mahdhufun takdiruhu maujudun. Dipun maknani ora ana pangeran kang wajib den sembah ing dalam wujude kejaba Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Kita sing ngakoni mila menawi dipun tangleti man rabbuka Allahu rabbi. Siapa Tuhanmu? Allah pangeranku. Jere sapa kaya gue? Jere kula. Jere sinten? Jere kula. Nek rumiyin zaman SD tiada Tuhan selain Allah. Jere sapa dek? Jere pak guru agama. Jere pak kiai.
Barang wis tua, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Jere siapa mbah? Jere kulo. Kata siapa? Kata saya sing menyatakan kulo tiada Tuhan selain Allah. Niki benjang dipertanggungjawabkan wonten ngarsanipun pangeran. Mula dikulinake ngucapke muga tunjem tekan atine munggah dadi lakune. Wal af'alu bil arkani. Menggunakan anggota tubuh kita untuk senantiasa menunjukkan orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pramila sonten menika kula pitados panjenengan tiyang ingkang estu-estu iman dhateng pangeran. Allahumma amin. Ayo sedulur aja nglalekake wajib ngaji sak pranatane. Ning apa ngaji sak pranatane diwajibke? Mergo ben sampurna ngajine. Aja setengah-setengah ngajine. Pramila majelis taklim mengfasilitasi, pesantren mengfasilitasi, para kiai mengfasilitasi wonten ngaji rutinan, wonten ngaji selapanan, kepara mulut-muludan, rejeb-rejeban, ruwah, suran, sawal-sawalan, kepara walimahan mawon teng wilayah Bambusari pengaosan, walimatul khitan pengaosan, walimatul nikah pengaosan, sing ora pengajian mung walimah pegatan. Liyane ngaji dadi tambah ngerti, pengajian tambah pangertosan, mencerdaskan. Mila penting sangat dipun mangertosi bahwa ngaji sak pranatane niki diwajibke ben cetha sekabehane, cetha gurune, cetha ilmune, cetha ngamale. Ning wonten keteranganipun go ngandelake iman tauhide, bagus sesangu mulya matine wong sing ngaji berpotensi mati husnul khotimah. Mila Mbah Kyai nalika tahlil kalau wau ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Allahumma. Wonten malih kang aran soleh bagus atine krana mapan sari ngilmune. Ilmu yang tarasuh tumancep teng jero ati gampang anggone diamalke dong lakoni. Ning nek ngilmu namung dingerteni ora temancep teng jero ati, mlebu kuping tengen metu kuping tengen. Urung sida mlebu, mergane golek ngaji karo tur teklak tekluk ongap. Pun ping pinten angobe, pun pinten pun mboten etungan. Kayane ora teka-teka. Deneng nyengurung tekan kene berkate. Ongap teklak. Tapi tenang mawon, siapapun orangnya yang duduk di majlisul ilmi dihitung ngaji senajan teklak ongam dan dapat plus tambahan pahala dan ampunan. Keterangan menerangkan wong sing jagong ana ing majlisul ilmi di ngapura dosane merga makhluk sang alam dunya klebu kewan segara kabeh njaluk nang ngapura wong sing pada ngaji kaya dinten sonten niki. Alhamdulillah. Mulane main apa main? Sae napa sae? Muga-muga kanthi sarana ngaji kula panjenengan tambah aji nderek para kiai sing padha ngemateni ingkang mugi-mugi sedaya para santri pinaringan ilmu ingkang manfaat. Amin Allahumma amin. Kayangan Kiai Wayangan. Kiai wis ngarani mesti ngaji wayangan minangka bonusan, mergo bonusan mulane orang gawa gamelan, nek gawa gamelan tambah rombongan tambah anggaran. Ngambara ing awang
bulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi sang guru sejati ramane Raden Abdullah samar pamoring
Wedang kopi ora ana wujude. Mbok menawa mengko dijujukna panitiane. Request kopi pahit. Pahit. Kopine pahit apa legi Kakek Semar? Kula senenge kopi pahit. Ora apa-apa pahit kopine sing penting legi amplop. Lae. Den niki mboten sembarang acara wau wiwitane wonten setunggalipun acara sing gedhe banget perbawane. Gedhe banget perbawane kuwi maksude acara apa Kakek Semar? Kataman. Zaman akhir kok do kataman Quran berarti gatekke tenanan. Marang kalam pengendikane pangeran. Al-Qur'an Qadim wahyu minulya tanpa tinulis iso diwaca. Merga do ngapalno. Mula penting banget zaman samenika do wangsul dhateng kalame Gusti Kang Maha Kuwasa. Padha ngaji Quran awit saking wacan mung gawe apalan. Lan paling utama ya kowe ngerteni apa kang ana ing dalem dawuh-dawuhing pangeran. Lah niki sing kudu ngaji tenanan nderek para yai. Ora kena ngarang Kakek Semar. Kok ngarang. Kudu dingelmoni, Den. Tanpa tinulis iso diwaca. Ning wau wonten tembung wahyu minulya. Niku maknane napa? Al-Qur'an menika kalame zat kang mulya. Mila Al-Qur'an kitab ingkang mulya nempel marang apa lan sapa mau dadi katut mulya. Ngaten lho Bu. Bu. Niku do mentelengi kula to niki. Gatekke nggih, Pak. Nempel marang apa lan sapa wau dados mulya menika, Den. Contone Kakek Semar. Al-Qur'an dibeto dening malaikat Jibril. Dateng Kanjeng Nabi sanalika malaikat Jibril jejuluk Sayyidul Malaikati bendarane malaikat. Wonten malih mudhun wonten ing setunggalipun malam turunnya Al-Qur'an dua tahapan. Tahapan yang pertama minal lauhil mahfudzi ila sama'id dunya jumlatan wahidatan sak gemblengan. Malam itu seketika menjadi mulia. Jejuluk Lailatul Qadar asesifat khairun min alfi syahrin. Leres ngedabi-dabi perbawane. Lah tahapan yang kedua sak sampunipun sedaya dawuh menika mandhap saking Lauh Mahfuz dumugi Baitul Izzah langit donya. Lajeng mandhap dhateng bumi ya dhateng Kanjeng Nabi. Mufaraqon kepisah-pisah utawa den pisah-pisah mboten langsung mandhap sedaya. Dinten menika mandhap benjang mandhap malih ayate benjang mandhap alih ayate. Udakara kirang langkung 23 taun awit Kanjeng Nabi nampa wahyu yuswa kawan dasa seda swidak 3. Mudhun ana ing kota Mekah lan Madinah sanalika Mekah Madinah dadi mulya. Nempel marang Kanjeng Nabi wis mulya tambah ketempelan Al-Qur'an tambah mulyane masyarakat Sumberarum. Kajoran dusun Desa Bambu Sari Kecamatan Kajoran dusun Dengokan. Padha gelem ngaji Quran mulya donyane mulya akhirate menika, Den.